siji iki jak. Nek karo gonggongan ki alhamdulillah. Le. Dalam. Ngitung ya Le ya. Siap. Ngono. Siap presiden agak. Siap presiden. Sik gurung pelantikan kok dadakno. Ojo melok-melok kono sapa ya. Aman damai dhewe ka. Nano. Ayo Le. Nandur klenteng nang kebonan. Aworandu wit-witane kanggo payupan. Lah mau larasi opo lah. Masih aku ireng tapi lah berwajah tampan. Ketoke gak maju tapi aku emoh ketinggalan. Woi. Ngono-ngono iku lak sak temene dulur. Menyang sawah budal ngluku tetep bersatulah bangsa dan negeriku. Nek nang Jombang mampiro sengon remah genah. Akeh wedine paman. Lek gak sambang kirimo ngene gak seneng. Nek gak sambang kirimo ngene gak seneng. Ayo. Apa Mas? Dime. Ayo keduren ya nak. Gamelane Pakmu dukur ayo. Kerdu papak parimo nembong bledok. Sorbayang arane longan-longan. Oke, latihan dukur nak ya. Ibu bapak idanan aku nglodrok. Golek sandang pangan ayo. Nang den anyar mlaku wong ulon. Tek mlaku ngulon enek kuburan Cina. Ana bang Cina. Cek nega ambyar kabeh lelakon. Dangdutno Mas. Nyembah kangku wasa ayo. Ngombe anak. Nah, saya jajal idealis tak gak pajake. Tuku lengan nang pasar Wonokromo. Gedhe wadahe lah padha-padha. Monggo-monggo derek kula sedaya. Ngupaya luhure kagungan bangsa kita. Masuk. Aja nganti kendhe budaya manca supaya gak geton seprono-prono. Conton aku iki belajar ngedong bendino olehku ngapalno antuk
dino adakno. Ring lumayan dirungokno. Masuk le. Senajan angel madhep mantep mesti iso. Nek ditrateni suwe-suwe lak temoto. Sing penting budidaya mekare seni budaya. Naik sarwa Neto Oh sacat nggih oh gerangane iki Nyoto kondang tekan bangsa manca Gunung Bromo klepu nata Probolinggo dasar nyoto endah suwasana Wisnu Gunung Bromo keno pangan pasir takong yen sing ya mimpo endah samudra oh hei kapodate lo oh oh ya Brahma kinunjung prajana tong dung tak tong dung tak dung lah asai oh Jos hae oh ya hae oh ya tondung tak tondung tak dulung tak tok dung tok du tok du tok dung tong du tok dang dung tlang da du dung tong tok tong ta ta tong ta du dung tong da du dit tok dung tok tak da denduk leng ngopo Katanya wis kesel. nyambut gawe kesel Lha wong butuh kesel barang. Wisnu Nggih dalam. kedukuran niku anak ya. Nggih. Keliling. Ora apa-apa. Pak D, ngomong nek kula sing ngidul sampean ndukno. Ya. Itu lho ya. Itu latihan ada dhuwur. Ya.